Nyuwang Agung mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kulo. Koko Prabu pengayoman kulo ing Dwaraka rayi paduka ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat nuli nggih yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun ngadang kula Yayi Prabu Induk Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manah mboten langkung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk Ngarsa Paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Indrawati kawula nono nuning yayi kula ngiten mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Dwaraka dinten sak mangke menika wonten proje Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma miwah Koko Prabu ing Mandura sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing proje Ngamarta Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Pathik Andra Jala Dewa. Iye yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowanipun ing Raka ing Mandura wonten proje Ngamarta. Durga mendhak kala sirna. Anggen kula ngabiyantun ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma namung keparenga ing Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka. Kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula tampi Koko Prabu akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kaicalma jigo kelawan pekewa durga masa angga runggi Koko Prabu ing Mandura Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi pisawanipun rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula Yayi Prabu Puntadewa. Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku kadangipun kakang Dimas Werkudara. Yo sira siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang mestine tinemu taruna ngaturke sembah kelawan kadang Werda Werkudara. Kresna kakangku apa yen piranganing para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan Nata Indrawati tak tampa kanthi lega-legawaning ati nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas yen ta Werkudara ing ngaturake sembah kelawan Nata Indrawati paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa Dimas Haryasena. Apa aku nandang kleru? Apa aku nandang luput kelawan kadangku Indrawati? Yen ta pancen aku nandang kleru dosa apa ing bakal ndak sandang aku ora bakal selak waton kuwi bisa nuduhake dosa luputane Werkudara. Werkudara apa? Satemene Siadi ora nandang luput kelawan pun kakang nanging jagat iki kabeh padha nekseni ora ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yayi Werkudara kejaba mung Sang Mahardika Kengrat ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda kelawan saban-saban ora kaya dina iki Siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang mongko kondange aja kok jamak lumrah ing titasewantah dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok Siadi ngatur kesembah kalawan pun kakang mengko gek-gek sawise pun kakang nampa sembah Werkudara ana apa-apa ingkang tak sandang mula supaya kabeh tinemu slamet ora ana swiji apa sembah Werkudara ora tak tampa ning pangestune pun kakang tanpa nono ora sudi. Lho dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestune Nata Indrawati kowe sing tinemu Werda ora nampa sembah sing tinemu Muda tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah nom dayanono mergo kowe ora nampa sembahi karo sing enom wis ora sandadak pangeston-pangestonan ora sandadak ngaturke sembah bekti kowe mateko dhewe aku mateko dhewe Werkudara nggih yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pas duluran antaraning Si Adi lan pun kakang
kapan kowe sing marai ora nampa sembahe Werkudara. Ya wis saiki ngene. Ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tida-tida penggalih pun kakang nggone nampa sembahe Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pangestuku tampan ana. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kusik to, pangestu kok kapan-kapan dijupuk iki? Pangestu ora bakal bosok. Pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara, ndak mbok percika. Tur kanthi kepeksa atimu, mula pangestumu tak tampani ya apik. Ora ya ora apa-apa. Wis. Mengko ndak malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kresna, wonten paring adawu tampanan sembahe Werkudara. Werkudara nggone ngaturke sembah, lahir batin kok ndak mbok percika werna-werna. Werkudara? Iya. Ya to Yayi, ento pancen kaya mengkono. Sembahmu tak tampa lahir batin, pangestuku tampanana. Ndak gegem dadi aki jimat. Pangestune Kresna, kakangku Dayanana uripe Werkudara. Dimas kadhaipun kakang, ya. Ngaturake panuwun Yayi. Ya, tiba padha-padha. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho. Dasaripun menapa? Gusti to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusumawaning pintu wasi Jaladara Anoko Krasana. Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon? Kabeh wis ngerti ento aku ki bule. Ning mbok ya diucapke ana sanggon-gon. Isin dipersani para nayaka punggawa semene akeh. Mbok ya nyebut Baladewa ya apik, Balarama ya apik, kok bule lho. Werkudara. Nggih. Mbok ya aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikaning Kakang Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut sanggon-enggon. Kabeh padha prisa yen to Kakang Prabu iki ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Kakang Prabu Mandura, ning nyebut asmane sak liyane bule. Nek bule iki nak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Werkudara leren kuwi malah bula-bule, bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora suk seneng wujud bule. Kowe aja nutuh karo Werkudara, ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan? Wong urip nang alam padhang kuwi dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul apa yen bathi, bathine sapa sing didum? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega-legawane ati. Wujud bule tampanono kanthi bunga. Nadyan kowe diparingi cacat tampanono kanthi bunga. Mergo wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngapa dadak gresula yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kaya aja ndukani karo Werkudara ning kowe gugato ning kayangan. Kowe gugato karo para dewa, gugato karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggon murip sak suwene tekan dina iki, atimu gresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe tumindak apik kaya ngapa? Nek uripmu tansah gresula, dosamu tumpuk matimbun-timbun. Wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Yo, Werkudara. Tak tampa kudu wujud bule. Ning aja nduk sebut sanggon-gon ya Yayi. Aku isin. Kena ngapa dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem, ora caturan, ora apa-apa. Ya wis gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Engko kok Prabu senengane ya merceka rembug kok dadak. Ya, Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestune pun kakang tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, sembah kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Koko Prabu Mandura. Sembah kula katur. Ya Janaka tak tampa pangestune pun kakang tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning ngasantosan. Kakang Prabu sembah kula kunjuk. Kakang Prabu sembah kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestuku tampanana. Ya pinten tangsen. Ndak tampa pangestune pun kakang tampanana. Ya kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Niki kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan Kakang Prabu. Mboten angkung kasengcakno anggen jengandika lenggah. Iya. Pinten tangsen kaya wis ora kepenak praptanipun kakang ing Ndarawati ning mrot sing amarta. Koko Prabu, sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba barana ingkang sejati. Menggah menapa to sababipun dene darunanipun, dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka
bilari kelenggan menika paduka badhe kemareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula diangraket Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalan ing adawu. Nadyan nembe kawiyo sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun karo kanjeng Ndorowati. Namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kamrajan ing kemekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Raka Ndorowati. Krana pendhak-pendhak kula sowan dhateng garing Amarta, pangraos kula tanpa beda kula menika sowan rak utawi wangsul dhateng garing Ndorowati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kepirunggan nedya tetinjo dhateng Praja Ndorowati, kaicalna jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggi. Ndorowati karengku kados dene negari Ngamarta yayi, Koko Prabu nono ninggih. Ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, sesembahan kula ing mekaten daya-daya kula cumadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, wale-wale menapa? Sawanipun ing Raka Ndorowati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika ing sepisan tetinjo dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur dene Pandhawa tansah pinayungan karharjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sawanipun ing Raka Ndorowati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Supados padhang lelampan ingkang sinandhang ing Raka Ndorowati, Yayi Prabu Darma Aji kadang kula ing Ngamarta. Mengko saraos kados pundi dene mekaten wiya sing mangandika paduka Kanjeng Koko Prabu, Yayi. Nuwun mangapunten. Watawis sampun dungkap tigang candra etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika, negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata, negari Ndorowati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngarawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigarten antuk karya. Mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi alampah sarinaritis sesamek ron raja mola bebantal buta sarimbak. Kawursita sasmit aling jawat ingkang kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng boten repotipun ing Raka Ndorowati yayi. Nyuwun pamunten. Mboten ateges kula menika badhe arep barbar pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten yayi. Sanget mboten kinten nalika semanten Yayi Prabu Ndorowati sowan dhateng garing Mandura. Dene wigatosipun namung badhe nganti ing Ngroko ing Mandura sowan dhateng garing Ngamarta. Wigatosipun supados ing Ngroko minangka dados saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet. Yayi Prabu Ndorowati ing saged ngudhari ribet menika kala wau. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Yayi Prabu Ndorowati ing saged paring kepadhang. Mila mboten nama mokal antawisipun Ndorowati lan Ngamarta menika kalih-kalih ing atunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Suru sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Yayi Prabu sakadang keparenga suka sakbiyantu boten repotipun kadang kula ing Ndorowati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Koko Prabu mugi para ngambabarana ingkang sejati menggah menapa ing kedah katindakaken punta sakadang boten badhe selak watun maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu Ndorowati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawat ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja yayi. Pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja. Nok-nok mekaten. Kula nuwun sewu Koko Prabu. Ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi song-song pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak
nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada. Mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat Nalendra ingkang tilaring tetarosan. Langrum yen kula badhe ananting dhateng kadhang kula sekawan cacahipun. Menawi kadhang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka. Tartemtu kula mboten badhe owel, miwah kula mboten badhe anggrundel. Menawi pustaka jamus kelima sada kaboyong wonten negaring Ndarawati. Yayi. Mugi kepareng wani bali dhateng. Kadhang kula panenggak panengah tuwin woragil. Koko Prabu, mugi kepareng pinarak ingkang langkung sekeca. Ndara. Nggih. Moro Yayi, yen pancen darbi penemu, matura kelawan pun Kakang, samendang aja ngantun ing karembit. Mbarep Kakangku. Werkudara piye? Ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa. Pandhawa iso kaya ngene kahanane. Mergo panggula wendhaing Kresna Kakangku. Pendak-pendak Pandhawa nampa peteng Kresna ora bakal keri, mesti melu madhangake para Pandhawa. Semono uga yen to Pandhawa nampa ribet, Kresna ora bakal keri, mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa. Mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wendhaing Kresna Kakangku. Mula aja nganti awel. Pustaka jamus kelima sada paringna marang Kresna Kakangku dadi sarana nambak rengkaning Plajing Ndarawati. Koko Prabu, mboten arep barba pisang dhateng pangandhanipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwi nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari pepeteng wonten negaring Ndarawati keparenga pustaka jamus miyang jimat lima sada kaparingna dhateng Koko Prabu Ndarawati tumunten dados sarana birat penandhangipun para kawula saklajeng Ndarawati. Koko Prabu, Koko Prabu, nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat. Jumbo kan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah. Koko Prabu, sadewa ilu wonten dawuh Koko Prabu. Kepiye Yayi monggo penemuning siadi ingkang tinemu Woragil mara gage matura marang pun Kakang nok-nok ngestaken dawuh menawi kapan kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahke marang sira Yayi Sedewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurdo-kuro reka kiri kiri pro nanggono magawiyo gelar ong ini namet pasang kali mantap ya. Tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Koko Prabu. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ndangu dhateng ing rayipun Woragil Sedewa. Upaminipun Kakang Mas Werkudara, upaminipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami. Hanjunjung dhateng derajatipun Koko Prabu Ndarawati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Ndarawati menika minangka dados pujangganing praja ing Amarta. Miwah pujangganing para Pandhawa. Mila menawi pangandikanipun Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung lunun sewu wonten madyaning perembagan menika Sedewa dipun keparengaken munjuk atunasa paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta. Wonten lepat atur kula diagung pangaksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun. Sedewa, jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu. Moro gage Yayi yen to pancen siadi darbi penemu matura marang pun Kakang nok-nok ngestaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka jamus miyang jimat lima sada menika mboten kenging pisah kalian para Pandhawa.
dene ngengongko kalih. Kakang Prabu sampun maring dawuh. Bila pustaka Jamus Klima Sada menika kula nuwun sewu, menika mboten namung panggesanganipun Mura Pandhawa, nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada ateges samangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula. Semanten ugi Mura Pandhawa, menawi ngantos koncatan pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kalian pustaka Jamus Klima Sada menika krana menawi pisah kalian pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kalian para Pandhawa badhe angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa. Kakang Prabu, sangat suluh sangat panyuwunipun ingkang raki ragil bilih sak mangke kula aturi aniti priksa langkung rumiyin. Kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika. Batinipun menapa menawi pustaka Jamus Klima Sada menika kaparingaken dhateng Kakang Prabu Ndarawati? Tunanipun menapa menika dadipun petang? Awit menawi luputing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Kakang Prabu. Ya jagat pangestu ngoro. Ila dalah. Sedewa. Sedewa, iki kula wonten dawuh kok Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyokra bawamu tu menapun ngakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok barang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun ngakang yen to pun ngakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Kula mampunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mangkene ning Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Kowe rasa dadak mbok tutung-tutung wis dewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mampunten mboten ngaten. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancai rembuge Werkudara? Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ingkang kula ajri piyambak namung kalian paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken? Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kokean cangkem. Wah, rasa kakean gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka Jamus Klima Sada menthi boyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mampunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal, Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ingkang wragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang mengaten menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten matuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Kakang Prabu Ndarawati namung kula. Mila dinten sakmangke Kakang Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dampun dados aturipun ingkang raying Bumira Tamu pun Sedewa. Sakmangke nggih menawi Kakang Prabu menika kula nuwun sewu kula boten dakwa malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kakang Prabu Ndarawati gandeng sampun tinar buka sedayanipun malah samangke kula bikak kemawon. Kula bikak kemawon Kakang Prabu kula nuwun mampunten. Sampun ngantos pitados kalian tiyang ingkang caket kalian panjenengan krana jaman sakmangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kalian treng cangipun piyambak krana kabetanipun ingkang ngandhesak wekasan dados tumindak ingkang boten samestinipun Kakang Prabu. Sedewa, kula maring ngadhawuh. Kakang Prabu Ndarawati kuwi kadhangku sepuh. Kowe kelingan yen to Kakang Prabu Ndarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawenthaing Kakang Prabu Ndarawati, mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu, pemanggih ngaten menika lepat. Pemanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Kakang Prabu Ndarawati nanging sedaya menika ugi pambudi dayanipun Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rahipun Sedewa.
sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndarawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu. Ingin dados kewajibanipun nata Ndarawati menika namung nggula wentah. Nggula wentah ing babakan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun ngenalin Dreng Ndarawati. Ing menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. He, Setya. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok melancang ucapmu? Kowe malah dawuh sing ora-ora menyang Prabu Ndarawati. Ming perkara pustaka jamus limo sada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndarawati mengko yen tuwa negara Ndarawati katon tentrem, pusaka bakal dikondorake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nyuwun ngapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedadipun petang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka jamus limo sada, tumuntun sak mangke wonten bab-bab lalampahan. Ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh? Mboten wonten. Awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Panduku Kanjeng Prabu Ndarawati. Kula trimi menggalih. Kula nyuwun ngapunten lho, kula menika mboten dawuh dhateng sinten-sinten. Namung kula kepengin upami ya Kakang Prabu Ndarawati menika ngersakaken pustaka jamus limo sada mbok inggiya Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndarawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nak ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas. Dewa. Wonten dawuh. Muni ya pisan kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing eyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk. Teko kowe ngoceh kaya bedet sewu nebo pategalan. Drewili omong ambek kowe grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten, Mas. Kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kalian panjenengan. Yen panjen ora wani. Kowe matura yen to sarujuk pustaka jamus limo sada diboyong ning Ndarawati. Matura. Inggih. Matur dateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Matura, ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan dong siji. Kose, kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo tak matur. Inggih. Matur kados pundi? Mbarep kakangku. Aku sarujuk pustaka jamus limo sada diboyong ning Ndarawati. Inggih, Kakang Prabu. Nyuwun ampunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndarawati. Muni piye kuwi mau? Inggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndarawati. Ora sarujuk. Nyuwun ampunten kula mboten mathuk, Kakang Mas. Kowe ora cocok. Inggih, nuwun pamunten kepeksa kula badal dhawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek dasmu dina iki. Ya bolo Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng soto Kurawa kambang Kesro katitik ong kambang Kesro katitik merut layut sagung pro ratu ong Werkudara Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingana yen to Nekula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mesthine Dimas kudu iso ngayomi. Daya mono nek pancen bocahe. Mas Tuti dawing kadang tuwa ta ayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerak. Gunane apa?
Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi haru. Sedewa. Teko si Adi Mentala nundung kalawan Adi Muragil. Yo men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat. Golek tambah siji. Sopo Yayi? Saintuke. Wah, sing baku ganep 5. Werkudara, apa? Mestine ora kaya mengkono, lah kok dadi ki malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndarawati kepengin mboyok pustaka Jamus 5 Sada nganti si Adi Mentala nundung lawan Adi Muragil. Tondo bukti yen aku kuwi banget muni bekti karo Kresna kakangku. Mula wektu dina iki ora sambo gagas Sedewa minggat yo men bali nang kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang gone barep kakangku maringake pustaka Jamus 5 Sada. Perkara Sedewa aku ing bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakaremu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, apa? Wanitu mindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki tak golekane, bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya ya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe. Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, itu mun sak mangke kula nyadong dawuh timbalipun Paduk Yayi Prabu. Koko Prabu. Gandeng adreng para kadang anggenipun masraken pustaka Jamus 5 Sada tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi kula aturi amboyong wonten negaring Ndarawati kinarya ngusadani projeng Ndaraka. Aduh matur nuwun Nyayi sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ing mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis mangke menawi negari Ndarawati sampun ketinggal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi metuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuwuningen tanpa pepindhan. Yayi kula atur maringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu sumangga kula atur nampi wujuding pustaka Jamus yang jimat kelima Sada. Inggih Yayi. Biar katali kau wau pos mengker noto ing Ndarawati nampi pustaka Jamus yang jimat kelima Sada tinampi saking ngerayu ing noto ing ngamarto Prabu Darma Kusuma sigra mandhap saking pendhapi wis ora katon citraning noto ing Ndaraka amboyong pustaka Jamus kelima Sada ucap kacarita sinten ingkang wantun minggah madaning pendhapi Datuloyo negari ngamarto tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel. Gerah Petruk Kantung Bolong Sumawur Gerah Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindho soto metarangan. Thank you.
punika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kalian Bagong wonten ing abiyantaranipun ing ngrayi Ngamarta. Ila jagat Dewa Bathara. Wah. Nadan dipun menapakno Petruk menika apa kawanipun badhang-adhang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yayi, tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Rabu Lenggah ingkang langkung prayogi. Nun, ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harjo sak praptaniro panakawan nun ing ngarsane ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngila dene dumawaing nawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulamanu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jer kula menika namung batur kula menika namung panakawan. Kiranging ngunggah-ungguh kiranging tata susila. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya ya panakawan. Ora dadi ngopo nun nggih padha rarjo sak praptaniro. Tansah pinangan ing kawidadane ring sami kula sowanipun ingkang abdipun Petruk. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripindayana ing kasantosan. Paring maestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Petruk prayoga nunggon musowan nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harjo sak praptanira. Nun amit pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya. Kemarin kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula sang nata Prabu Puntadewa. Duh, sekrupku tiba ten. Nggawa apa? Mak kelunting ki mau. Wong sasane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggon mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalindra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, sampeyan sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong, nun nggih mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong, ora dadi ngopo. Petruk kandung kula mboten raja sawang tamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk, nun nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sawang tamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Ngene. Apa, Gong? Ah cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Penyanyi ngendi kono apa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat mari pendhang nang kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petruk dalem Padharaja Sapratamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padharaja Sapratamu. Mengantunipun dharawaku dharo. Tansah pinangan ing kami dadan bekti kula kunjuk. Balenono idak dasmu. Pangestunipun dharawaku dharo wilujeng. Bekti kula kunjuk. Ora kabeh satriya iso dijak gojek, kok ora kabeh dijak gojek. Ndoro-ndoro kuwi ndoro kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah ora. Aku ora seneng e karo bendoro-bendoro sing sepaneng iki. Aku nek golek bendoro iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing bungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petruk Padharaja Sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih den. Iya ya Petruk ndak tampa. Bagong Padharaja Sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih den. Iya ya tak tampa. Petruk Kantong Bala Padharaja Ndara Nekula bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa. Bagong Padharaja Ndara Nekula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gudang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji?
goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji. Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur sinten Prabu Darma Kusuma? Ya, tak matur. Petro dalem. Ana apa Petro? Apa saka karepmu dhewe apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur sampun sinten Prabu Puntadewa? Menawi mun lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Ingin sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem ya gene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petruk eneng apa kok nangis ki apa? Angger yen ngetokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Ya gene Petruk. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho. Bapakmu lara. Nggih. Menggelecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mloro. Nek ditakoni pun boten semaur. Mun pokoke mengkaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata yang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajempel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Aduh, napa nambani larane bapak. Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku bae nek mikir, kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara e kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati ya. Dek, lambemu elek to, Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora? Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tatakon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjungi kung gajah saben dina. Ning butuh dingabekteni karo anak, butuh dikormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ngerti? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti karo wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Ha iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapane iku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Meneng to, ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap, kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep weling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhing bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petro ya jarine nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan kula pentah wong tuwa, gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawah akeh, pendhak esuk ning sawah, ora sempat kula pentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil dadi titipi wae ora gelem dokon kula pentah wae ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung iki enten kula. Iya, Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok goleke jamu
Mboten. Lho. Ora mbok goleke tamba. Angel banget wong sing jeneng kon Maem tambene mingkem terus. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika kula. Sesasi mboten tangi sing ngamben niku awake entek tek. Wetenge sing maune blegentonge dadi entek. Iga-igane ketok sing lemu mengkari ndase. Dan usaha nanti ketoto kromo tenan menengok bahkan niku iki matur kok nangis iki cara ngendi mboten niku. Lah terus pada suatu ketika opo kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu. Sawijining dina kula gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk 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 ngono. Tak kira nek kirek. Bul watuk bapak. Arta gusa kok suarane nang ngamben. Wah, ayo wis genane. Bapak watu. Ngopo Pak Mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang kure kake sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watu terus dawuh kali kula kali Petro kali Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono wonten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Wonten niku, mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng Re Petro niku masrahke tenaga kanggo mbantu bapakne ra gelem ming doting cemime niku. Terus bapak ngenten iki, ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkat ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak nang negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe suwana sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Mboten niku. Nah, suwan kula mriki sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wontena suka lilaning penggale ngemuti bila sampun marang Mbah makaping-kaping bapak niku bantu dateng para Pandhawa momong dateng para Pandhawa wit kuncung nganti gelung wit jabang nganti caprang Pandhawa mboten pisah kalian bapak nek nganti bapak mung kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kajempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kajempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta? Meng butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kajempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percamu. Percuma. Hah? Percuma. Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabeciane kali bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula. Nek enten pangandikan sanging Sunan Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sunan Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong, Pandhawa ora iso teka ning Karang Kajempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula panakawan, sampeyan rasa nyebut kula kula menika batur sampeyan, kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir, Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndoro Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan seko sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora. Mbok yo nek omong ki sing kanggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Yo nek Pandhawa isih butuhke kowe terus. Nek Pandhawa wis ora butuhke kowe, arep ngopo kowe?
arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengonoi kok wedi ora. Ana aku ambok wis paribasan nek Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak, nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa, ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Kok balike? Warkosa terus wis tak dole. Lah tak nebus aku. Ya pokoke takon ngiklaske. Ya tegese kuwi rakon sekuwen. Ya men. Ya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane mung ngigol-ngigole aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh. Keloro-loro atiku, Bagong. Sami. Kula jan-jane matur enten iki. Kula ampet tenan ati kula. Mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pangarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Neng kok sampean kula kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Kula. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong. Sebab e ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki wer. Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah iki nganggo ati sing sabar ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelake sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kodho inggat-inggatan, ora cocokon minggat, ora cocokon minggat. Sampean krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandhu. Sampean putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampean entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nak gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampean kok ya ora ngeleke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ala dene le dadi pembarep. Kudune sampeane kuwi iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampean menggak? Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono, sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di. Adimu ki piye becok? Sapa-sapa anggape kaya andane digetak-getak pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyu sak nggon-nggon mengki mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyu sak nggon-nggon mengki mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa gondeli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kok ana hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pegah kula ning rungokke. Iya, ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongne mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun, gak cerita. Ngene ya, Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinombalan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora matuk Sedewa sing ora cocok tumuli Sedewa didukani dening bendaramu Jodipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pusaka pustaka Jamus Klima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati.
Iya Bagong, mula aku ora bisa mene wangsulan rawan kowe mergo pendawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis tru. Yo, mule karo mampir golek bandoso. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arene ndi meneh parane. Yo, engko gareng gek kon bedah bumi. Ha iya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah. Dadi geger amarga ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetes sing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ngapunten lho. Sampeyan kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus nyang jimat lima sada dateng Sinondorowati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinondorowati muni sesembahan sampeyan. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek Siniwaka aja ming per anu netra waloka tegese netra batin lahir tok ning netra batin diwengake utawa permana jati wonten nika merga jaman saiki akeh sing marodo saka selo-selaning garu ketoke kanca ning dadi mungsuh ketoke sedulur ning tegel karo kancane menika nuwun sampunten menika kudu dipun penggalih. Kalau benar lakon sing dumati wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Darawati. Terus diparingi pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Darawati. Ternyata dudu Sinuwun Darawati, terus pustaka Jamus Lima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Lima Sada? Ora ngawur dadi ratune ora gampang. Ora mung iya. Amun iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur wale. Wale. Hah? Turta. Oh, iya, Ndeng. Turta. Ming Turta kok kualik pemikiraja. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Darawati. Aja nyawang Ratu Darawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditlesih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Darawati tilik ana ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat rubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparengke, urung ana bukti kok wis diparengke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekane mati, malah pusaka mang parengke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna karo Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalan iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Darawati ki panjalmaning mungsuh. Malah kowe ndak apa? Yen to Yai Prabu Darmongsuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Darawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman sane niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino ora sidemu. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Darawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mengsah, mboten.
nek kula wis musni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane mungsuh. Kula ming nuwun sewu ngemutaken dan sumun Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sata. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sata, kula kelangan wong tua kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong arep ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Kula perkara bapakmu lara ki janjane ora sambok goleke tamba. Ning wis ben enten ana wayane mong sakala tumedhake Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Ter. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak kok dipatek-patekke ora. Kowe iki lek iso goleke tamba kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe ngopo? Nek kowe wani ndakwa Yai Prabu Durawati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja waton iso muwes lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, dundang Bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tau ndang, heh. Tau ndang ana kowe lara ati. Ora sah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kowe nek atiku ya lara. Heh? Nek omong nganggo aturan kowe ora sampe naik dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa? Aja kok kowe, bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku ing ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati, anggem apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh, lah kowe iki lho ngerti Bagong. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka omah kamar ter. Teturon neng kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye? Ki engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong ya anggrek nyebut karo sing gawe urip ora mesti neng dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek bapakne wong nek terkati dayan. Babo, babo, babo ro. Ayo. Kowe arep ngopo kowe saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mbayang para Pandhawa. Kena mbayang pustaka Jamus Lima Sata marang karang kadhepen nggo tampa bapakmu. Ning langkah ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewari sumber ming kowe kok. Ha. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Lima Sata ning Darawati rasa dibalekke. Mboten iso nglangkahi kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik-sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa, ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njopo grandang nang kono. Ayo metu jawe Raden Legare ati. Wah.
tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake paman Sediwa terus wujud waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula Seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arene ndi? Aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena. Kananegara Ngamarta nedeng wae peteng. Kaya aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah Dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ing nggawa pustaka Jambes Klima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo itung-itungan yen to kuwi nata Ndarawati sejati. Nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom. Ya kuwi Raden Sediwa. Ya wis sak karepmu mak cilik. Kersane Bapa Begawan Dewaku semua kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungana, mergo kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku ndereke tindake Bapa Dewakusuma tak golekane Nata Ndarawati ing Boyong Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Antasena. Kurdasra mapanggah wagut katinya mawukyat ira wangwang bung piye ngandelur aku Sinun Mandura iki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandhake karo wong liya lho kae Patih Praguta joget-joget nggawa glugu goleki awake dhewe. Malah ora mung Patih Praguta, sajae Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu kuwi piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadian sak nyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing sak nyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dheke iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Prati Praguta. Tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe. Ya mulih yo, Gang yo. Hah? Mulih. Engko nek Semar Modar Bapak wis dawuh karo awake dhewe. Nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Ya mulih ya. Wis rasa dadak piye-piye, mulih matur karo bapak. Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa mung di Pustaka Jamus Lima Sada. Merga Pustaka Jamus Lima Sada diasta Sinuwun Ndarawati, jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae engko ora bapak mikir dhewe, bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo le, mak yo. Gong. Ketoke le mati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Mosok mingu to. Weh, sapa iki, Tru? Lho, sapa iki, Tru? Ndara Antasena kok kok awake dicet ireng barang aleman. Kowe ajar modar we. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa?
panguwit. Ha iya. Mengapa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajake wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Iya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya. Omong apa ngapusi? Omong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya aku ini ngapusi. Ya sudah bisa. Aku saya kudu jujur. Iya. Menika ngaten Raden. Iya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe Petruk? Iya. Soalnya cangkem kuwi kudu ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sim sowan sinuwun. Sowan sinuwun, sowan sinuwun Prabu. Prabu Puntadewa. Wigatine. Kula tak matur sampean, sampean aja kaget nggih. Yo. Ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kok nek kula matur sampean pun boten kaget. Wong kaget kok kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lak la kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu opo piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso sedo. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Ah, suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mudi pustaka Jamus Lima Sada. Wis tok kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wulah nek ngono ngendikane Mak Jelik Sedewa iki mau bener. Eh, mangkane piye? Sampeyan ketemu ngono no? Sedewa no? Boso tak ajar kowe. Heeh, ndara-ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditundhung bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho, lunga teng pundi? Kuwi dudu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing migati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga ngene ana wong tekan kene. Kau nulungi ngendikane Mak Jelik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan. Kula kalih Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasen le omong. Karep kuwi kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kok sing ngendi? Saka negara Ngamarta kok mlayu-mlayu. Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Karep Baladewa. Gleleng to? Oh. Aman rung tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedani apane? Lho kok mlayu. Hari kok ngandake kanca. Kerubutan kok. Ngandake sapa? Ngandake Pratih Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niki wis diwolak-walike karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Garukaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula mider-mider teng gegono Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikane Mak Jelik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora, ora. Ora bantu karo kowe, kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan napa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip ning alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak Di Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe mung dienggo para Pandhawa. Aga mung perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalahke. Karo Sinuwun Ndarawati sing kawulane kenapa geblok? Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, panas maning jalaran cukup maning bawah no. Bagong, menungso ya diapormu. Kau wani ya Baladewa. Kula dunek ke ngono, muntap kula. Lo terus melu ngaduk metendeng. Wah, kue-kue? Iya, anu iya. Anu nge.
ngono kuwi. Terus metu jaba. Ora dadi. Ha iya. Sing ora dadi perange lho. Heeh. Metu jaba kula ya metu jaba bareng wis bingung le to kula anduk. Gong, ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Heem. Aku ndara garo kanca ndara Antarjodo ngewangi. Wah, ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Wah. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun, Kang. Heeh. Terus lha ajeng ngewangi pripun? Kowe ora usah mlayu nang kene. Terus Kakang garo kanca Kakang Antarjo adepana. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lha ngewangi? Kowe maju petokno Kakang garo kanca Kakang Antarjo. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Aku iso. Engko muni kowe tak ewangi ning maju petuna kanggo satriya. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Weh, kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane? Iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tak kanggo nambani wong loro, tak kanggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, ngeleleng iki ta. Heeh. Ya maju ya. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan. Nah kuwi masalahe. Nah sampe kula mati mongko ketutupan suket ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning mati, sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Garwa Cakang Antarjo sapa? Kowe manut, Tru. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru. Piye? Yeah. Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diliwangi ndelok ndelok sene. Ya, yeah, sakaremu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jama-jama. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Ulo. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditiap-tibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Ha ha ha. Pripun? Moh ababmu mampu. Kenapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong wul satriya kon mlebu mburi ora. Amet pundi? Kowe ngamet ambegan, Gong. Hmm? Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Sane iki? Heeh. Mulai saiki aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku kok wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan? Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jalan jeblok matengnya mengomong wae ora eh gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone ya wis kaya toto-toto ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu Nah, wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, jalang iki. Tak kira nek ndara Antasena iki wis arep jeblok wetenge. Gus, opo? Sampeyan nang ngendi? Aku wis nang njero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang njero awakku lho. Oh.
Sampean wis nganu cetha mbantu kula. Wis biar ngomong apa iso keturutan. Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tok liwat mburi lho iki. Iya, iya. Buan klepret ya man lho. Nek ana arah-arah ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati, hati-hati lho Gong, nek ora nyoto buhatukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora medan-medani to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ora. Gong gong gong, hati-hati lho Gong gong. Petra ki. Ah, jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi e. Waduh. Waduh, sarean netro. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ku ndak ngono. Apa metu Gong? Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Menggari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur, mabur sikile gedruke lemah ping telu. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat mulo cah sekolah. Kon sekolah kaya ora jamak-jamak. Tulung ngitungke terus. Iya. Aku nek hitungan ora tau mlebu e. Iya. Ya, sebel. Siji, loro, telu. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan keliling tenan. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kaya nyolongan nih wong. Wah. Wah. Kaya balon itu Tru, ending. Heeh. Wedian. Eh, golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Ah sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset ora. Men tak uyui sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Hak tatakane dhewe. Sing kira-kira mbelani karo bola dewa aku sing ana ndingi hati-hati oleh siap-siap aja kuwatir aja kuwatir. Mandek ora. Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat. Medun. Medun. Landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok apa? Arepa kula wong kere kaya ngene iso tuku tiket iso mabur, Mas. Ojo ngawu gawar ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo si Omandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso.
Nika ngulet orang ngerasa ke loro. Neng butuh males karo sing idak. Neng Bagong duwe perasaan. Coba sana iku lo tatakon. Nek upomo bapakmu loro. Terus bapakmu dunake ming werku dara loro iku. Modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modar karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kaya aja ora-oraban suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Siwa Mandura, aku isin ndek batur kowe. Aku ya isin ndek juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampean dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunakake tenaga, gunakake akal. Dumeh satriya pringgondani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ra. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbo karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ana? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwun Darawati. Kula ming muni Darawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mandura. Bagong manusa ra tataran. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Ming kari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersane sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak beleh. Engga dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trimo, mula aku kepaksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Hm? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siap tak potel gulumu. Potelen nek ngandak aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora garang kaca. Nangkis telat nih, metu gedhiye. Apa? Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndara-ndarsena piye ya ning mbelane? Gus? Gus. Ndara-ndarsena? Gus? Eh, ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek e. Jarene mbantu mula aku diantil moncrot. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut lara, bacut mlethek sirahe. Tanya Gatotkaca ya, Tru. Turu ta? Iki. Iki seneng kene iki turu ta, Tru? Ha iya tenan, ombeni oke tokke tungguri tenan. Ben luweh.
tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja ento sing aja gong. Ah, kemulane melek. Yo, ah nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tatane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margo layu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model sirnaku. Bumi langit tangkep. Mudar dening aku. Aku Adidaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Ayo Sambada. Sambada. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku di batur sing gawe wiranging Bendara. Mudhar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ning celekit kabeh ora. Kok ngleleng kowe ora apa-apa dunter e. Candak sirahku ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh to turuk. Oh, ayo kekuatane Ndara Antasena sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan ngleleng tenan kowe. Arep kepengin ye tak kone metu. Ben manjing ning gonamu ora aku arep ngaso kae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndara Antarja, kuwi kakange Ndara Antasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndara Antarja, padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mesine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mungsuhe Ndara Antarja ora sawedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Rasa kuatir. Wah. Gong, tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki wiso lho, Gong. Alah, lho. Ajar terus emoh ora. Kowe wis sedih lho, emoh aku gak urmoh, ora seneng ajarane ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki areng glelengan ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayudo kebapak bawatnya bentar kebapaknya mungging ngaloko Bagong nge Ndara Antarja iya kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebabe?
Kowe wani karo sing Omandura? Ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun mrungu kabar dereng? Kabar opo? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adikku karo Kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane Piyai Blitar. Niku asli aku ora goro. Kula dipoto sirahe ora apa-apa terus kula nglecak. Terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Ngontorjo karo Bagong menang sapa. Oke, ora masalah. Neng iki ditemtokke kowe apa aku sing tekan ning pati. Manut, manut. Sirmu piye? Kula manut. Ora minggat, sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembul? Anggep aku ora iso nyembul. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi? Kene marganing patimu. Panggah tak ayoni Antarjo. Doni. Wong nyembur kudune ngono kok. Saisake. Eh. Panas to dadamu? Kena iduku. Wilah dalah. Lah kok nyolong pethek ing ngatasé Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarjo. Ora panglik. Mesthi ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani petengane apa meneh, rupak wani jembar wani Kang. Tak itung-itung sing luput Siwa Mandura, dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho Kang. Apa kok kok ngalamun Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system apa? Ora. Kok iso keng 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 iso bergema terus Ndara Antarja mlayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh mburi. Dondome men ra iso metu. Apa anggapmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok, metu karo-karo karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya, emoh aku ya ngono. Dhewe karepe dhewe kok ya, Truk. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panus maning jajalan iblis lanat. Eh, Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebol. Wah, mlayu, Truk. Bola. Su tenan nek kae Gong. Wah, wis anggres ngono kae ora ana wong wani nyedhak. Manus wani jajalan suwane Bagong. Petro ora minggat glandang nek kula jeblok wetengmu. Sir atiku langsungan.
mau naik kendel terus langsung jiri sakal. Ayo aku yo melayu mak teratap ya. Neng ngene kok. Kowe ra yo iso ambles bumi to, Le. Ambles bumi yo. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iya. Dadak melayu ki ngopo ambles bumi ndelik nang bumi beres. Oke. Melek, melek. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sono iki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya mung ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa cek iki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do melayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Lah sampean sok turu barang e. Nek pas kono nglibake nenggala nyotam barang bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Dul. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu kok ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka jamus lima sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah, sertifikate wis tak gawa kok. Kuwi senengane kok kuwi. Bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda, beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Truk? Apa Petruk wae? Pun-pun boten-boten-boten, Pun. Bagong mawon, Bagong. Dadi yo ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh boten? Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke, oke. Carane merem. Merem. Nah. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyut e. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguasa ning Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Bang. Mulane mau kok jarem-jarem iki apa to? Bolirungku ketekuk. Pripun nene iki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Truk. Jire pengilonmu, Truk? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ya to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Truk. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae ya to. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai Truk, silai ben percaya. Yo. Nah, pengen ngerti. Uye! Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Ngara. Eh, anakku nggih. Anakku wong centol, anakku wong bagus. Antasena, Dok. Arep kowe Baladewa nek kowe nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki.
Ojo kaya ngono. Eh, Petro, Petro. Petro jenggulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbal iki nyawang aku iki bala dewa, tak timbal dalem sinuwun ngono. Ya, ya, ya. Maju rene, Tru. Ya, ya, wah, yen men bombong adine kok. Petro gendong, Mul. Wonten dawuh sinuwun. Heh, bojomu nendi? Sinuwun Mandra kok nakoke bojo. Weh, adalah. Wonten sino? Apa, Pakde? Weh, edan kowe gondrong kowe. Mbok syukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh, Wedro, Wedro. Wonten dawuh sinuwun. Iku aku arep maju perang, Wedro. Nggih. Terus kersane? Wedro kan ngono, wonten dawuh. Weh, aja. Ya pancen ngono ngono, Wedro. Ah, nggih. Yai Kresna endi, Wedro? Wah, kula mboten ngertos, edian. Kancane lagi Darma Wisata, Wedro. Turuti ya omongane teng blasur ora karo-karo. Antaséna apa, Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antaséna. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati, Pakde, tak dongak-dongake lepas oparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antaséna, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Durasena kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Antaséna iki pernah anakku dhewe, Pakde. Antaséna iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake werku Dora Adi Kunjadipati, mulo ora jenemokane Antaséna iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih, nggih. Petro, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petro. Oh, nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok bendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sakaremu, Petro. Sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane wae, Tru. Oh, nggih. Niki. Aku iki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu piye? Oh, nggih. Salah terus. Nggih. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke, Petro. Iki tau tak nggo nyolong gori ping telu ra kunangan. Ya sakaremu, sakaremu. Antaséna. Piye, Pakde? Pamujimu tak jaluk. Ya, pengen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Amasrawata jawrate manging bolo-bolo. Iki nyata manjura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa? Baladewa. Wong ambeyen. Malah cengengesan. Kleru wae. Iki mergane matimu kuku ngarepe iki. Loh. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Kuku ngarepe dhewe buntu Petro dalane. Awakmu sing teng mriko kok mlayu mriko. Edian, edian arsa manis jatri ngalam jagat kang pinunding. Oh ye. Oh ye. Pun ge budal. Ayo, iki nonton Manjura Prabu Baladewa legane atiku tanya. Panus maning jajalat ebel iki aku kok ngadep kaca iki piye aku ngadep kaca gedhe-gedhe banget piye kok ana wong padha karo aku aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa oh edian iki suarane ora panglik iki iki suarane Bagong iki eh aja ngawur iki Prabu Baladewa wah setan ora. Ah iki Bagong iki, Prabu Baladewa. Kowe sik ngembar kuwi nggawa apa nggo genter to banget.
Kula dewa rupek melinjo kowe, melinjo cengelmu kowe. Iki Kiai Nenggala, iki pamunane Satu Sekti, tamake Gunung Jugruk Segoro Asat. Ah iki Kiai Bendro, ayo. Iki le nyilenane Bagul tegan. Kaya apa aku sing tekane wah mati tenan ah mati ah mati. Iya, iya. Kelawan Siadi daya-daya prapta ana negara Ngamarta. Nggih. Mangila kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing lumantu wonten garing Ngamarta kok Prabu. Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan kersanipun Kanjeng kok Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik. Setyaki wonten timbalan. Lha iki kok ana lelakon sing aneh-aneh. Aneh-aneh kados pundi? Mono to gage maju. Wonten menapa kok Prabu sawangan kae? Bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora pangling? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae Setyaki kowe misah siji. Aku tak misah siji di Mas. Tak kendhang. Kok ora Bu? Ora trirem sawetawis. Sampun ngantos kados mengkaten iki. Lho. Eh, dalah. Nyayang Ling Darma. Kresna. Kresna. Kresna kula wonten maring adhawuh. Kok iki piye to? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Ora Bu, kula dremut, kok ora Bu, kula dremut, kula tri sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Kok ora Bu? Iya, piye? Iya, Kresna. Wis kok ngendi Kresna kok isih gabres? Sese. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngono iki aku setan iki? Pun kakang iki kadangmu werda. Kadang mendo. Kok ora Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manusia tatanan manusia jajalan ing atase. Derajate acep mriku kok ngembali marang panguwasa ing Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake perkara iki. Aku ora nrimake perkara iki. Lah kok Siadi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblug entuk momo negara ing Ndorowati. Setyaki wonten timbalan Mandura. Inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti ramon Kakang Prapto ning negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka James Lima Sada wigatine iki nari nambak rengganing Projo Ndorowati. Lah kok saiki malah teko ning kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli Siadi methuk pun Kakang kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mampunten, kula nika nembe dugi. Ah, kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengguna to Yayi? Inggih, Kakang Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah-dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Derajate acepne kok ngembali marang Nata Mandura Prabu Ladewa. Kakang Prabu? Piye, Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Iya, ngestakaken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus ya. Regane pira Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis, kowe aja melu-melu Setyaki. Piye, Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndorowati. Monggo kepiye?
apa yang kita tindakake? Koko Prabu, sak menika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maklutsu? Maksud lu. Weh, Kresna wis paham. Kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo Salin. Salin no. Lah Salin piye? Aku lek dandan piye ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon Salin. Iki aku ora adong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Humbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki on rene. Lha iki wis tak kedhawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena kok rene? Wis tak kedhawuh. Antasena, piye Pak Dhe? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut kowe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cocok karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pak Dhe mentolo karo ponokawan. Iki ponokawanmu. Kok dadi Pakdhe kok mentolo karo ponokawanmu? Mergo aku mbelani Nyai Prabu Durawati. Nyai Prabu nyilai pustaka James Limasada Bagong nyebutake pustaka James Limasada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena? Piye Pakdhe? Minggir jangkae kae. Ya narto jangkah jangko. Lho kuwi para Antasena bombong kuwi Antasena. Antasena? Piye Pakdhe? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pak Diyo ganti yo. Waduh, cilaka iki. Aduh. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku, tak gandrung karo garwaku. Bolotiwa gandrung, bolotiwa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mocot. Wis. Wis. Kuwi senengane ayo Dono. Woi, ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek nang gleleng to. Antasena. Piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane ponokawan, heeh. Yen to bab anu kakekne Semar loro. Lho. Semar loro? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh, anu iya, anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi waluya Darma Temah Jati kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho geseh piye? Pustaka James Limasada diasta sinuwun Darawati. Kosek aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Nggih. Kena utak mak rada ngarep ngene. Ora omongane ngecangklang nang kene. Iya. Wah edan kowe iki jan karo sapa-sapa kok sia-sia. Ah, terus dadi geger wose Pustaka James Limasada diasta Ratu Darawati. Mbok sampean mbok dudu sing baku sing gawa Ratu Darawati. Gusti, sing gawa ki Ratu Darawati tenan. Ane nyatane dhek ora ngaku kok Koko Prabu. Kula wonten pundi papan menika mboten ate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Darawati. Lah aku mau ora ngamati Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen Pustaka James Limasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung nang wujud Nata Darawati. Lah menika. Menika ing dados tok sumbering perkawis. Mongko menika dipun betaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngonten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petro. Petro nanti? Truk. Hmm. Nanti, Truk? Ya.
ana dawuh saka Sinuwun Darawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karang Kadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal neng kene ya. Lho iki ngestaken dawuh. Kok ora Bomandura kepareng Lenggara mripun wonten Garing Amarta. Yo, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindra Jala ingkang marajal saka Selasaning Garu. Yo, Pak Ding ngestaken dawuh. Petruk Bagong karo kaya budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula jaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Yo. Semunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsoniran padha kadang ing Koko Prabu Arjuna piye lajeng badhe wonten pundi anggenipun ngupaya wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Kelima Sudha nyatanipun ingkang sengawit samyawuning ani bilingkeng ngasta pustaka Jamus Kelima Sudha paduka Kanjeng Koko Prabu mboten nyono bilih menika panjalmaning mengsah ing namung badhe damel ringking para Pandhawa. Wah, Kresna para gage. Wong akno permana jati. Presanana aja paisan yen pancen ngerti dununge Kresna ing mboyong pustaka Jamus Lima Sudha. Kowe ora usah dadak mangkat aku ing bakal. Wah, ngodol-odol wetenge menungsa ing mbo Nata Ndrawati. Werkudara Arjuna kula wonten pangandika ing adawu. Menungsa temen taun ing Madyapada diwenangake budi daya. Mula pinaringan akal pikir lan kasantosan sayekti mung supaya menungsa gelem budi daya kasinggihan mekaten. Lajeng keparang paduka, Yayi, siadi liwato ndedharatan purkakang bakal ngambah dirgantara. Mbok menawa kanthi srana mengkono isa pinanggih kawan ingkang Denupadi. Monggo Kakang Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi Janaka. Thank you.
mulata mula Yai Prabu Darma Kusuma nganti ora pirsa terus jatine mana menungsa ingkang meba marang Nata Ndarawati. Ayo kowe aja mati tanpa aran ngaku arep mlayu menyang endi mesti bakal kecekel dening Nata Ndarawati. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa wani mimba marang panjenengan ingsun? Iki Nata Ndarawati. Ingkang saknyatane pancen nangka dadi ratu pengayomaning para kawula sak negara Ndarawati. Lah kok dadi ana wong sing ngaku marang Nata Ndarawati? Yai menungsa. Aja paton bisa ngucap kowe ingkang mimba Nata Ndarawati sarta nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Ora mbok ulungake marang Nata Ndarawati. Apa kelakon kira-kira kowe keduga ngungkuli marang kadidayaning Nata Ndarawati? Aja sumbar, aja pamer. Yen mancen kowe didarbe niat bakal ngrebut pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Ayo, gage, tandang ana Nata Ndarawati. Aja ngaku Ratu Ndarawati kowe. Kunjang gansing langit kelap-kelap baton lirikin sangking risang mawe gandrung. Ing waladalah tanpa tali ora kowe nyempalane karo Nata Ndarawati Arjuna dasar para nyata lho ora basa arupun ngakang ora usah dadak kowe kekudung marang Nata Ndarawati ora mbok balekake pustaka Jamus Lima Sada langkung tak longgo parung wadhumu mati dening aku e. Ayo, entek no budimu gani-gani lo. Wah, mati lo. Boten nginten babar pisan menungsa ingkang mimba Nata Ndarawati panjen kasil ngan kasekten linangkung bebasan nadyan kula sampun ngetok dhateng karusan duwe nesok dhateng pusaka parandene Gagar Wigarta Antuk Karya. Wah tumandang tanpa mbok pikir kowe ora ngerti lan napa kowe lali yen to Kresna ingkang kae kedunungan pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Aja waton tumandang ning nganggo petungan kaya bocah wingi sore. Wangune pancen wis diniati pendrungane bakal ndak po kelawan aku yen aku senengguh Ratu Ndarawati ingkang dudu saknyatane Werkudara iki. Yo. Balekke ora pusaka Jamus Lima Sada. Ora bakal tak balekke. Taunana Windanana kuwi dadi gaduhaning Nata Ndarawati. Wah, edan. Oh, ayo. Ha ha ha.
Sengu. Werku Dara piye? Mula kage Mustiya Senjata Cakra. Kresna ingkang nyolong pusaka James Lima Sateti Banana Senjata Cakra. Werku Dara? Piye? Yen pun kakang nggunakake Senjata Cakra tak nggo mateni karo Kresna kae mau, nanging Kresna kae mau ora bakal tekaning mati. Sebab apa? Kowe ora bakal tak kandhani. Nanging mung bakal jumegluk mawa swara ingkang banter wekasan nggorekake bumi. Separoning jagat iki bakal sirna. Merga kekuataning Senjata Cakra ingkang tempuk lawan Ratu Darawati kae. Sebab piye? Ora usah takon werna-werna, tak golekke jago sing iso ngalahke Ratu Darawati kae Werku Dara. Netrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing kunglir wuwu sing pene panca ing jagat mesaning Bathara Atur jagat iki ana wujuding pandhita muda Pramban sampean kuwi peparape sapa pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebaraten sinuwun ing pundi papan dunungipun inggih mriku dedhipokipun ingkang abdi pun kula. Peparapun sapa Pramban? Menawi paduka ndangu kaliyan kula pun Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma inggih mila mekaten paduka sinten Prabu Kresna? Lho. Wilah dalah. Wis ngerti karo aku nuningge sampun. Ingkang ageng inggil mboten pangling menika Raden Werku Dara. Ya. Kowe ngerti karo aku. Ngumandhang kondhang asmanipun Raden Werku Dara, mila nyuwun pangapunten menawi kula peksa tepangkaran panjenengan. Namung sak mangke goreh rungeh penggalipun Raden Werku Dara mboten jenak. Tuwin tansah kabebidung dhateng raos lepat ing nggumana musik wonten sak lebeting manah. Lire piye kowe kandha kaya mengkono? Krana Raden Werku Dara sampun tega lan mentala nundung dhateng kadang tarunanipun inggih menika Wragil Pandhawa namipun Raden Setiwa. Wah, ngerti lelakonku. Inggih. Nyatanipun Raden Setiwa menika mboten lepat. Raden Setiwa namung kepingin anyandhet pustaka James Lima Sada anggenipun ical. Badhiripun beto dening Nata Darawati ingkang saknyata menika panjalmaning mengsah. Mila tumuli adreng anggen paduka kepengin sanget anjunjung derajating Nata Darawati nanging Raden Werku Dara mboten mriksa menawi Nata Darawati menika sesinglonning pun tiyang ingkang kirang tanggel jawab wekasan sak mangke negari Ngamarta katingal peteng krana pustaka James Lima Sada ical wondene Pandhawa gutang kantun sekawan krana mindranipun Raden Setiwa rak ngaten tara lampahanipun tobat-tobat. Lah iki nang pendhita enom kok pintere ora jamak. Nganti sombatang lelakon miwit purwa madya lan wusanane. Nyuwun pangapunten, sinuwun boten ateges kula pamir. Namung saknyatanipun lelampahan ingkang lumampah kados mekaten lumadining lelakon wonten negari Ngamarta. Ya. Yen ngono aku ngaku marang kapintramu Pramban. Ning aku njaluk karo kowe mbok, kowe kuwi gelem nulungi karan aku. Paduka sinuwun keparang badhe menapa? Aku kuwi duwe mungsuh, mengsaipun sinten? Tanpa beda kelawan aku, wujude Nata Darawati.
Amun kowe iso mateni Nata Ndrawati ingkang dina samengko iki pancen nggawa pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada lan gawe srana bali ning pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Kowe nyuwun apa wae mesti bakal tak paringi. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa. Namung kula menika pandhita ingkang nglampahi tapa ngrame. Kula nuwun sewu sinuwun. Kula menika tetulung dhateng sak pepadaning gesang mongko tanpa pamrih. Paring payung tiang kudanan, paring sandang tiang kawudan, tuwin paring terdo tiang ingkang nandhang kaluwen. Mongko menika kula tindakaken tanpa gadah pamrih menapa kemawon. Ngono inggih. Lah terus mboten lajeng paduka ndangu lah terus kados mekaten. Menawi paduka badhe nyuwun tulung dhateng kula, sampun ngantos maringi menapa-menapa, menika kula tindakaken ginakaken dharmaning kapanditan kula. Dewa Kusuma wonten dawuh. Wis gage, ora sandadakaken gunem tanpa guna. Mara mangkat Ratu Ndrawati ingkang nyidra pustaka Jamus Lima Sada sirnakno. Nuning nggih ngestaken dawuh sinuwun. Prabu kok malah tumuli kendel. Mboten agi-agi sumusul dhateng pandhita menika. Wis ta, percaya aku. Kresna kae mesti kalah. Liripun kados pundi? Apa ta sababe pandhita muda iki mau katone durung ganep ngelmune sarta durung atas buntas kawruhe. Ewadene lha kok iso batang cangkriman sarta lakoning Pandhawa komplit-plit wiwit sore mau tekan saiki. Sebabnya apa orang itu? Ora ngerti ya. Lah kowe iki senengane ora gelem mikir kok. Kowe tak kandhani ya. Pendhita iki mau ki dudu sapa-sapa? Sapa? Niatmu golek sapa? Golek pustaka Jamus Lima Sada. Sawise pusaka ketemu, golek adiku Sediwa. Mengko nek nganti pusaka ketemu, Kresna kae tekaning mati. Ya. Pendhita iki mati sampyuh karo Kresna kae mau upama le. Iya. Kowe rasa golek adimu tekan ado-ado. Sebabe sing dadi pendhita iki mau Sediwa. Wah, setan. Teko iso batang cangkriman jebul Sediwa. Kene aja tok seneni, aja tok dukani. Pancen nyate Sediwa kaya ngono nyelametake kanan negara Ngamarta. Perku dorayo diawat-awati adimu lanang. Wah, iya. Iki Nata Ndrawati. Iki sapa? Takon karo aku pandhita Kliyang Kabur Kang Inang. Peparap Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya, pancen kepara nyata. Ayo mbok balekake ora pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Ora mbok balekake aja takon dosa. Kelakon tak kendharat dening tanganing Dewa Kusuma. Ayo, cobanen Nata Ndrawati iso ngasorake aku sasat iso njero langit kowe Dewa Kusuma. Mati we. Wah.
keket-keket genyo ponco bakah negi sang begawan Dewa Kusumo lumawan nalindring Durwati parandring mangke parangin jawab toko westlas tulising titah kekalih sang Dewa Kusumo babar sedaning wujud Raden Sediwo noton Durwati babar sedaning wujud negi sang Dewi Kanastren mundi pustoko jamus miang dimat kelima soto mati aku. Kulon Bathari Kanastren. Ki Prabu Durwati yo. Jagat Dewa badhe jagat pangestu lho lajeng. Keparingipun kula badhe nyuwun dawuh menapa to sababipun dene Eyang Bathari Kanastren nilar karang kadempelan dadosaken roganipun Kakang Semar. Yo mung mergo pepinginan ning Kyai Badranaya ingkang satemah kebangetan gue menggali satemah nandang rogo tumuli dawa kelawan aku yento bisa nih waluyo yento iso ngelumpuk ake Pandowo serta mundi pustoko jamus kelima soto ono yang karangka dempel kaki Prabu Durwati syukur yento Pandowo wis ganep malah aku ingin bakal boyong pustaka jamus lima sada katur ngersaning Kyai Badranaya menika langkung prayogi Werkudara ayo yo Prayetno semuriris semuriris eko balik titiyoni gondoyoni ing Kakang Semar aku ingkang wis prapta ning karang kadempel Kakang Yantaka Pandhawa wis komplit Kakang. Wah Dipol kowe Mario kowe Warasa Kakang Semar aja kaya ngono Kakang mesakno marang para Pandhu Kyai, Kyai Badranaya. Kula ingkang garwa pun Kanastren Kyai, kula ingkang ngaturaken pustaka jamus miang jimat kelima sada. Katur jengandika Kyai saha kula ingkang saged ngrawuhaken pepundhen Pandhawa jengandika Kyai Semar Greha Kyai Nayantaka. Thank you.
apa ya, Pak? Cangkeme ditutup tawon apa, Pak? Kok mecucu-mecucu? Bah, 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 bah. Blegek kekugek sadulita, mel, mel. Matur nuwun sinuwun. Ana apa Kyai teko sampeyan nandang rugo Kakang Semar? Ana apa Kakang Semar? Semar eneng apa? Kanastren matur nuwun ya. Inggih sami-sami Kyai. Ora ana gunane aku kongkonan babi-babi. Ora iso do ngrampungi pakaryan. Oh. Ngerti ora tak tekek. Oh iya. Ya aja kok ditekek ora. Barang waras cangkeme elek Semar iki. Anake dunake babi ora. Mergane kowe dikongkon bapak ora ngrampungi karya. Lho sing iso nggawa Pandhawa rawuh mrene ngaturi rawuh Pandhawa rawuh mrene malah Kanjeng Ibu. Ibu sapa? Lho kuwi Kanjeng Ibu kuwi, Ibu Kanastren. Kuwi ayu ning lamur ya. Lho, kok lamur? Kok gelem resemir? Wong tuwa yang ngono kok bojone ayune ra jamak-jamak. Mbok mawak tekak, simbok tak pek. Wo, ae dian kowe ra. Aku njur mbokne dhewe arep dipek. Cah nekat e. Nekat ra yo ora banget-banget. Kakang Semar sejatine darpe panyuwun napa? Budaya mriku panggenan ingkang sae. Budaya unggah-ungguh, budaya tata krama, budaya menika saged ngraketaken pasdherekan luhuring negari menika gumantung wonten budayanipun. Iya. Mula janjane kula mung kepengin mbangun wujuding wewangunan ingkang mriku dados ajang anggenipun sami olah budaya lan seni. Wah, candhak lakone wis. Wis. Kapokmu kapan kowe? Niku Ndara. Supaya tiang-tiang amarta menika nuwun sewu ingkang kagungan sinan budaya menika mboten lajeng sami mapan wonten papan-papan ingkang mboten sakmestinipun nanging dipun paringi wadah wonten ing mriki saged mekaraken pikir mekaraken tumangkaring budi supados seni lan budaya wonten negari ngamarta menika saya ngrembaka saya sae budayane ya apik. Budayane tata krama ya rumasuk enten sanubaringipun para kawula sak negari ing Amarta. Iya, Kakang Semar mengkono nggih. Ning niki pun terakhir mawon nggih, Den. Niki kari dhewe kula kudu mbangun bab sing boten enten sambung rapete kalih pewayang. Cukup niki pungkasan enten sing nyuwun lakon aneh-aneh kula ora sida mayang mawon. Ndas kula mumet wit sore. Ora iso mikir sing werna-werna. Sing wangun ya lakon-lakon sing maton mawon nggih Ndara Werkudara. Ya. Nggih Den nggih. Ya. Ora kok aneh-aneh sesuk nek. Ana wong ngresmekke dalan Semar mbangun dalan. Dalan gung lindes ndase kuwi apa iki? Ora nesu wae. Oh, ya kudu nganggo ngono kuwi. Mugi-mugi lestari saklaminipun rukun saklaminipun tentrem saklaminipun Ndara. Oh.
Mas Mutioro Hergeni kuwi ora. Ning kuwi mung salukaning tembung. Nolo Gareng, Petruk Bagong, sing jeneng kayangan iki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan iki ora ana rasa diya diniya. Ning kayangan kuwi ora ana rasa memungsuan anane mung matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Yen abot padha dipikul, yen nentreng padha dicangking. Kuwi kayangan, mula tembungku iki mau ming tembung sanepa. Niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane eneng kayangan. Ora kok aku mbangun papan sing magrong-magrong terus kuwi do takon goleke silian dhuwit ki. Weh, bocah kok pikirane cethek men. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke iki kaya sing tak kandhake, mbangun morale para kawula, bangun atine para kawula supaya duwe jati diri. Aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan, ora gampang rubuh-rubuh gedhang. Ning wong sing ora kedunungan jati diri, nek kancane ngalor melu ngalor, nek kancane ngidul melu ngidul, nek takoni perkarane apa plenggang plenggung ora dong, kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedhang, ora duweni jati diri. Lah, oke-oke, wong Ngamarta iki saiki kaya ngene iki. Ning kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo, do rono, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa? Ora dong drung abdlongop, ming mergo nampa dit 50 tekane 1000. Loh. Kuwi sing lagi kelakon ning kene. Oke, wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani ya, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ilmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ilmu, ning nek wong ora kedunungan ilmu, nyepeleke ilmu, ilmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa nek tanpa ilmu, wah mung kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor, ngidul kon ngidul. Ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu. Semono uga ngelmu tarsar tanpa kasantosan ya ora ana gunane. Nggih, Pak. Mula to mula aja nglerokke wong tuwa. Anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondhasi ndiasmu kuwi. Wah, mesu Bapak malah. Bagong ya apa omongane ora. Rungdonge kok senengane do nyarubuwus. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane mung njaluk karo wong tuwa. Mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan. Bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa ki dadi tanggungane anak. Ning pendak-pendak gareng arep tak nunuti, aku repot, aku sibuk, ora sempat ngurusi wong tuwa. Petruk arep tak nunuti, jarene gaweane akeh. Bagong arep tak nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marai omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedheke bareng gedhe kon kula wentah wong tuwa do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong treu. Iki ngopo melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki, nang kene iki aku njaluk gawemu mergo pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok. Ning kowe wong telu kuwi ya dadi pamonging Pandhawa dadi ala becike negara Ngamarta iki gumantung ening aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kana negara Ngamarta iki ening aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane sing dicucuk karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok saguh momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok saguh minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye?
Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula atri paring dawuh gandeng sedianipun Bapak menika luhur lan sae. Monggo kula atri paring pangandikan. Bapak ngersakake napa menawi kedah kula sade griya kula kangge kabatanipun Bapak kula mboten napa-napa. Ikhlas lahir batin. Bapak kula atri paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade kendaraan kula kangge kabatanipun Bapak kula sadene. Waton Bapak kasembadan bangun kayangan. Pak. Kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade bojo kula. Mulai dian ora. Ora ndek apa-apa, Tru. Omah meng kontrak, kendaraan ra ana. Anane meng bojo wis semper. Tak dole wae. Nek ndi-ndi dadak nonton. Arep adus dadak gojoke wedang. Jeneng ora kaya ngono kuwi kok ya. Bapak kula aturi paring pangandikan. Mangke kula sade Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, ndeng. Nggih kulon kula kae nggon aku. Mun aku sing ditok bagiane, Tru. Ha wis tok dol ngono kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula udu. Urun. Anu mawon. Tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepeleke arep ping tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Mergo kula menika diantara anake Semar sing sekolahe paling dhuwur menika namung kula. Waduh, bayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Kursine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke Bu Guru, ya ta. Ora. Akae kowe nang ister pas di PP tok ilangi lingi kae. Garak ming di PP. Aku nangan sing duwe ya nesu. Rok di PP kok dilangi lingi tok goleki apane? Tak goleki irite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Ameng SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6. SMP 3. 6 lho 3 kok endi? Oke 6. Ah, gene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 kok dadak bali tekan kelas 3. Go ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Ayo nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nolo garing Petro Bagong aja ting clomet. Aku tak omong karo kowe. Kowe mau kaya iso omong, Tru. Ha iya. Ana syarat sararane ingkang kudu kelakon. Syarat sararanipun aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Angka loro pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh neng Karang Kadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh neng Karang Kadempel ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugoro apa dene Kiai Nenggala. Wis gandeng anakku 3 kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe sapa sing arep ning Amarta. Sopo sing arep neng Ndarawati, sopo sing arep neng Mandura. Kulo tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sagu, sagu, syukur. Kulo tak teng negoro Ngamarto tak matur kali pepunden kulo Ndarapuntadewa mergo nek kulo pikir kok aman dewi teng Ngamarto. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kulo limatur alus. Tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa terturawu teng Karang Kadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta iki aku. Gareng, gareng Ndarawati. Waduh, aku kok bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep sago mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget, eh.
Sinuwun kula nyuwun ngampil nenggara. Kepiye? Kelandang nenggala wae. Jelas modar aku iki. I jalan reng. Mah. Aku tak ning Ndorowati kuwi ning Mandura ora iso aku Ndorowati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak ning Ngamarta wae kuwi ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa jan. Bagong, anggap ngopo bapakmu nyilih nenggala? Bapakmu ki wong kere. Mong panakawan kok nyilih nenggala? Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang nenggala we nyus. Piye iki? Ayo ora apa-apa nglabi bapak iku kudu wani mati. Wes. Wani mati anakku jecil-cile. Ayo men yo titipke panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Dra. Mbokne isih kok titipke panti asuhan ora. Ayo mbok menawa wis kowe engko mati ning Mandura. Weh, nek wis sago dilakoni. Mingkari aku ngenteni kesaguamu, mangkatmu besok kapan. Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana mbangun kayangan ana ing negara Ngamarta. Dolo garing Petruk apa dene kowe Bagong? Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraken nawang sesangka. Narendra Mekmarma sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurta kura rek kiri-kiri. Pronanggana magawya gelarira wang-wang. Madyaning padukaning karang kadempel. Gumarenggeng samya pirembagan madyaning pendaping padukuran. Kilurah Semar Badranaya miwah ingkang putra ketiga Kilurah Nalagaring Petruk Sumawana Kilurah Bagong. Nalika semanten kandhek nggenya samya paring pangandikan karana geger madyaning sakjawining padukuhan. Sami alok yen tono priagung ingkang rawuh wonten kas padukaning karang kadempel. Tanah sanes Kejawi amung lancur-lancur Pandhawa. Ingkang kapandhegan nenggih satring drep sila geni Bambang Wisanggeni. Minggah pendaping padukan akarya cingak kang samya mlat mong rombeng para kawula kanca piyak biyana dayo minggir dalu dalan jaluk dalan jaluk dalan.
sing nang wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng bawito dedenceng dencengan hong jagone ora podo tarung prenjake ora ning sing muni lah kok eneng dayoh pirang-pirang mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa. Lolo gareng iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah wah wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Tru. Gagah-gagah kabeh, bagus-bagus kabeh. Mongko yo atine apik kabeh. Tur dedik daya. Wah, jan aku nek kon momong piyai kowe niki rasane ora dibayar we gelem ya, Gong. Ya ora, nah ya tetep dibayar. Kowe iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, Nyawang Ndara Gatutkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang ngrismune lenggah, mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ae do tiru aku kok. Waduh. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti, biyen ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh, ya to. Heeh. Jaman semono kae, mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda, kowe iki nek ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tok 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 cak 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 cak. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ra ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok grok ngono kok kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho arep. Iki apa iki? Sur bare bret culing mosok nganggo culing barang kandhani kok ha iso tak rekamke ye ha iya ngono do meneng sik malah ngrembug wong ngorok Ndara Ndara Wisanggeni wilujeng den kakek Semar slamet kaku kakek aku ngaturke bektiku katur ya kakek Engge kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng den. Yo kek slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur yo kek. Kula tampi Ndara Gatutkaca wilujeng. Yo Siwa Badranaya slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Yo Siwa Semar. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Engge Ndara Abimanyu wilujeng. Iya ya Siwa Nayantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Kula niki mung batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kualat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara Wisanggeni bekti kula kunjung nggih, Den. Nala garing tak tampa. Tibos padha-padha nala garing nggih Ndara Antasena bekti kula ya reng tak tampa matamu ora mari-mari waduh bar dialem e matak-matake wong tuwa niki mboten iso mari areng ya kira kaya ngene iki ya syukur muga-muga tak donga-doake ndang bener nggih matur sembah nuwun tak ketang rada lara atiku dipun sekecaken ya wis ora kurang kepenak
Ndara garing kanca bakti kula nggih, Den. Yo garing tak tompo. Ndara Antarja bakti kula. Yo garing tak tompo. Ndara Bimanyu bakti kula nggih, Den. Yo Yunala garing tak tompo. Ndara Wisanggeni bakti kula. Yo Petro tak tompo. Ndara Antasena bakti kula nggih, Den. Yo Truk tak tompo. Ndara garing kanca. Yo Petro. Ndara Antarja. Yo Petro. Ndara Bimanyu. Yo Petro tak tompo. Ayo, Gong. Ndara Wisanggeni ndara Antasena ndara Gagaca ndara Antarja ndara Wingi Bimanyu kan bakti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong yo tak tampa tibus padha-padha. Wong kendir Bagong yo tak tampa tibus padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane do ra penak. Lho, suaraku ra penak piye Bagong? Ambo ya ora sang nganggo edan. Ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap. Disetempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disetempel nek kula niku mboten edan. Iya, njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen yo rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ora, Truk? Ha iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Romansaku ora penak to iki. Ya wis tak tampa wong kowe yo elek tenan kok. Wonten wigaten napa Ndara Rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Angge monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbahake lawan impenku, Kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina syukur kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra, wis gagat bangun rahina. Ateges impen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencara mawa cahya. Sapa ing caketan tumule entuk soroting saka kakekne Semar. Kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang kakangku Antasena, kakang Garwaca lan kakang Antarja botene kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati. Yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, mara to aku kandhanana, aku paring ana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sak biantu marang kakekne Semar. Bot repoting kakekne Semar aku ing bakal bantu marang panjenenganing kakek Nayantaka. Ha. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapakne wau sedyane bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten apa-apa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan niku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak. Ilang tabeting rasa kamanungsan wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun kayangan piye, Kek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayuwangan mboten. Ning bangun morale para kawula mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mujudake praja ingkang ayom ayem tentrem tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta mekasan gesanging para kawula sami majin amatan daya dinayan
tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating Praja Ngamarta den jagat Dewa Bathara ya jagat Mahestu Ngkara yen to pancen kaya mengkono gegayuwane kakek ini Semar kuwi becik ya ngono to Kakang Antasena. Heeh. Lah terus kersane kakek ini Semar kula wau matur kali anak-anak kula syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada kedah rawuh mriki sinuwun Darawati minangka dadi pujangganing Pandhawa. Mundi Sekar Wijayakusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng wohing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Milondoro anak kula gareng kula dawuh supaya mboyong sinuwun Darawati Petruk pun saguh mboyong para Pandhawa Bagong pun saguh mboyong sinuwun Mandura ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng arep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun ora coba kula tak nyuwun pengendikane pun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Kagiat risang kapirangu rangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing hong yen pancen tenagaku digunakake dening kakekne Semar aku ora bakal wegah. Aku mengko karo Kakang Antasena ing bakal sowan Kanjeng Wandarawati nyuwun ngambil Sekar Wijayakusuma sinartan mboyong Kanjeng Wandarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena iya kek. Nek mengke sinuwun Wandarawati mboten purun kuwi ana purba wasesaku sing baku kowe kelakon kerawan nata Wandarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijayakusuma. Nggih matur nuwun. Siwa Semar nadyan aku bakal budal menyang negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di pustaka Jamus Lima Sada aku karo adiku Abimanyu ing bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah matur nuwun matur nuwun. Aku ing bakal sowan menyang negara Mandura mengko aku matur bakal mboyong Senjata Negala lan Alugara sartaning Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora usah kuwatir yen ana muga-mugane Kanjeng Wuh Mandura aku ingkang tanggung jawab. Matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweamu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nala gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul omah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe iki. Ngunake aku sampe nade aku kok gaweane abot wis to tindakno. Nggih pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kali kula. Banjur pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Kula nderek karo sampeyan. Sakniki yo apik, sesuk golek wanci sing prayoga yo apik mergo nggen kula ajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok Den. Ngenteni wektu dina ingkang prayoga Ndara. Rikat lampahing rata tanpa ndara. Prapting sukuning argiram kang tumingal. Hong dereng ngantos parsrami Balwacana. Kasaru rawuhipun Begawan Durna, panditeng Sukalima miyak kang jagung semaya karya kagiyat kang samya mulat.